Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah saderengipun kula ngaturaken sedaya kelebatan kula pinangka wakil Indonesia yang saputraning sedaya. Pramanjenengan sedaya dipunaturi dipunarak wonten dalem Indonesia mriki kang sepuh disuni dikajengan ingkang nemsun panjenengan anggenipun wilujengan Indonesia saputraning. Isya satuan putra sedaya mbiyen sakjroning ngebarakake rezeki nopos utal sarining bumi sarining toya peparingipun Kanjeng Sultan Agung Salemtaran atas Kanjeng Nabi Adam kangge lantaran nyuwun dumateng Gusti Allah anggenipun milujengi sedaya luhuripun namilujengi muslimin kaliyan siwake lan badhe nglampahi siam wulan Ramadan di pemelan dinten akad wage ngantos dugi tanggal 11 sedaya dipunwujudi pinaring wilujeng sampun jangkung wilujeng Indonesia wiwit dinten akad wage slaminipun sapan pundungan sedaya sepuh miwahan dayanipun. Indonesia saputraning sedaya anggen kurake tasanggang benar para kang sahuran ngaten dumateng ibu bumi Bapak Kuasa Bapak Adam Ibu Kawa bumi pertiwi kang marjeke bumi kurungan griya lan bumi ingkang pun mbah Indonesia saputraning sedaya lan bumi ingkang dipun mbah Indonesia saputra wayah sedaya sedaya mulai menteri maring dipancen dalu dumateng Indonesia saputra wayah sedaya lan badhe nglampahi siam wulan Ramadan sakira jangkep tunggal mulai dinten akad wage ngantos dugi tanggal 11 Sawal pinaring wilujeng samudra wilujeng wiwit dinten akad wage slaminipun asa pandunganing sedaya sepuh miwanen sedayanipun. Misian saputraning sedaya nggemengke kasasan kang benar para kang saturan ngaten dumateng ibu bumi Bapak Kuasa Bapak Adam Ibu Kawa bumi pertiwi kang marjeke bumi kurungan griya lan bumi ingkang pembah Mesiah saputra ya sedaya bumi ingkang mari sandang tedha dinten dalu sedaya menteri mari dimai dinten dalu dhateng Mesiah saputra wayah sedaya anggenipun badhe nglampahi siam lan sakita cakep tunggal mulai dinten akad wage ngantos dugi tanggal 11 Sawal pinaring wilujeng samudra wilujeng wiwit dinten akad wage slaminipun asa pangestune sedaya sepuh miwanen sedayanipun. Satemale anggen mlaku suci ulam sari sawanci kersanipun Mesiah ngadeni dumateng Kanjeng Nabi panutanipun kaum muslimin kaliyan siwake asepat yang suci Kanjeng Nabi Muhammad Rasul sakarwa putra sekapat sekawan Abu Bakar Umar Utsman Ali Mas'ud Dewi Siti Pertimah sari-sarine kangge meling Pak muslimin kaliyan siwake dinten akad wage sak muslimin kaliyan siwake nepangan paringan swarga ingkang mulya besoto sak dosane lepas obatane jembar kubure dilebet umat Kanjeng Mama suci namun Gusti Allah maring diparing dalu dumateng Mesiah sak putra wayah sedaya anggenipun tumitah nganca wonten bumi Jepara lan anggenipun badhe nglampahi siam lan sakita jangkep tunggal lan dinten akad wage ngantos dugi tanggal 11 Sawal pinaring wilujeng samudra wilujeng wiwit dinten akad wage slaminipun asa pandungan sedaya sepuh miwanen sedayanipun. Satemale anggen rakyat suci ulam sari sawanci kersanipun Mesiah ngaten dumateng sedaya luhuripun wonten kelangan lulur patut dalu patut sedherek sepuh mangan kang klimatan boten klimatan agung alit prana dipunwuji maning Gusti Kanjeng Nabi Muhammad Rasul sak waktu sekapat-sekawan Abu Bakar Umar Utsman Ali Mas'ud Dewi Siti Pertimah sari-sarine kang nyuwun sedaya luhuripun Mesiah kang klimatan boten klimatan drama dipunwuji disuni dipangsu dumateng Mesiah anggenipun badhe nglampahi siam wulan Ramadan sakita tunggal mulai dinten akad wage ngantos dugi tanggal 19 Sawal pinaring wilujeng samudra wilujeng wiwit dinten akad wage slaminipun asa pandungan sedaya sepuh miwanen sedayanipun.
Satemalah saturan malih anggen ngrakit ambengaken kersanipun Mesia. Saputra sedaya ngaten dumateng sedaya luhuripun Mesia. Prawinten ngaaken pinten dongak soseng benter tabah kugong asep mayungono dumateng sedaya luhuripun Mesia. Wonten kelanggengan paring swarga ingkang mulya pisuda sadosan paseparan jembar kubure. Lepat mate kani mamang suci menawang postra maring dipanten dalu dumateng Mesia saputra wayah dereng yen tumitah jaman dan bumi cebaka pinaring ujeng sampun jaman ujeng wiwit dinten akad waktu Islamin penasa pandongan sedaya kasepuh miwahanan sadayanipun. Satemara anggen rakyat tambengan sawanci kaliyan sigolong kapara-para kang saturan ngaten dumateng danyang wit pasman basa pancen danyang putu kang kuluwa kang wasa kang jumeneng danyang dusun cepaka kang sikal bakal dusun cepaka banjar pekarang iki sadaya mulai metri maring dipasun dalu dumateng Mesia saputra wayah sedaya anggen pun badhe nglampahi siam wulan Ramalan saputra jam tunggal mulai dinten akad wakil ngantos dugi tanggal 19 pinaring ujeng sambut jambung ujeng wiwit dinten akad wakil slamin panasa pandongan sedaya kasepuh miwahanan sadayanipun. Satoran malih ngaten dumateng Putra Mas Muramaya kanthi gaman kang kasar kang alus kang kasar prabot nyambut damel Mesia saputra wayah sedaya kang alus disini dipatu dumateng Mesia anggenipun pramadipun lejeng dipun suwuni tiyang pun badhe nglampahi siam wulan Ramalan sekedhap jangkep balang-balang dinten akad waktu dugi tanggal 19 Sawal pinaring ujeng sampun jangan wiwit dinten akad wakil slaminipun asa pandongane sedaya kasepuh miwahanan sadayanipun. Satemale ngaten dumateng sedaya luhuripun Mesia. Luhur pato jalur pato setri sepuhanan kalimatan wonten kalimatan ageng alus sedaya kelanggengan pramudipun mulai metri diparingan swarga ingkang mulya pisuda sadosan pasoparane jembar kubure dulu mati kang mamang suci namung Gusti Allah maring dipanten dalu dumateng Mesia saputra wayah dangen badhe nglampahi siam wulan Ramalan saputra jangkep tunggal mulai dinten akad wakil ngantos dugi tanggal 19 pinaring ujeng sampun jaman ujeng wiwit dinten akad wakil slaminipun asa pandongane sedaya kasepuh miwahanan sadayanipun. Satemale ngaten dumateng dinten 7 Pekenang Gasal sasi 12 taun 8 Indus kawan wuku 3 Jati ngarang naga dina naga sasi naga taun jabung wuku wastali wangke wiwit para nabi, para wali, para momen, para liya, para pendeta yang bagunilya bagunilah yang tobuka nyangka sapi daya gen pun mendhet kajeng rantaya wit prabot milujengi sedaya luhuripun Mesia lan sedaya milujengi Mesia saputra wayah sedaya ngen badhe nglampah samlang-lang jangkep tenggalan mulai dinten akad wakil ngantos dugi tanggal 19 Sawal pinaring ujeng samut jangkep dengan wiwit dinten akad wakil slaminipun asa pandongan sedaya kasepuh miwahanan sadayanipun. Satemala sangkang tunggal monsat milujengi anggenipun mapanten salubya wonten dusun Cepaka wilujeng sak lebeting griya sak jawining griya sak raja gadane sak tanem tuwa mulai metri dinten akad wakil sedaya pinaring ujeng samudang dengan wiwit dinten akad wakil slaminipun asa pandongane sedaya kasepuh miwahanan sadayanipun. Mbok pilih wonten tuna lepat kirang yen metelaken Gusti Allah jangkep ana dados panguwun Mesia saputra wayah dipun sesani sedaya kasepuh miwahanan dayanipun.